Piye, Mas? Hah? Cor kok. Cor maksudnya cor aluminium. Iki kosong lho. Lah ya dhuwur paling sing dhuwur. Lah ya sing kuwi tok. Sing abot iki. Heeh. Yang enggak nek di. Hah? Yang dhuwur nang. Dhuwur kepiye, Mas? Ngono iki. Yang ngono Pak. Baru ya Piye? anu. Buka iki. Ya kuwi ditumpangi dhuwur ngono. Heeh. Mas sing cocok Buka tadi. sing cocok iki geri iki Mas lampune kuwi tok. Heeh. Ora. Lho. Iki kepiye? Ditumpuk. Ditumpuk. Iso tak kira iki bocor. Bisa iki. Piye kira-kira iso ora ngene Pak Arun? Iso nek ngene. Sing isi gur iki to maksudmu? Aku iki karo iki unisor. Sing isi gur bangsane ngene iki lho. Iki kuwi nek sing iki ne kropos. Iki kan isine. Nah, yang dicopot iki gur lampu-lampune. Heh? Kuwi sing nguripke. Iki. Iso ning ongklah ngono di apa buka. Tukan tutup buru dibuka. Iso kan. Iso. Tutup buru. Wes deal. Deal ya. Buka tutup buru. Wis survei nang gone iki lho karo bos Ndulek. Oh.